بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرُ الْهُدَى هُدَى مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرُّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ يَا أَخَوَانِي رَحِمَانِي وَرَحِمَكُمْ اللَّهُ Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di majelis yang mulia ini yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala Sebagaimana yang Rasulullah s.a.w. pernah sabdakan man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi ilal jannah barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> jadi di dalam mencari ilmu itu kita harus benar-benar tekun kita harus benar-benar istiqomah dan membutuhkan waktu yang lama dan membutuhkan kecerdasan juga sebenarnya membutuhkan kecerdasan. Lalu mau gak cerdas, kecerdasan itu bisa diasah kok. Ya, kecerdasan itu bisa diasah dengan banyak belajar dan banyak membaca. Sebenarnya itu memang di antara yang dikumpulkan ulama termasuk Imam Syafi'i itu, orang menuntut ilmu itu di antaranya pertama butuh apa? kecerdasan. Kayak Biyen yang dikaji nenggunin zaman ICMI, ya ICMI, atau nek saya TPA mungkin gitu. Jadi enek-enek digawe siiran kan. Jadi Alala tanalul ilma illa bisittatin. saumbi ka majmu ihabi bayani. Ya Kang Nindam ya. Jadi Ilingo ndak kasil ilmu angin nem bakal tak cerita kumpule kanti pertelo lo penak lo nah ikut jenis sairan heh pertelo. pertelo jelas jadi sairan itu yo ya penting sairan lah gak masalah sair itu zaman sahabat bereng juga bersair bahkan ulama-ulama bersair dong no. jadi tapi ono aturan-aturan sair sehingga oleh pie sair yang oleh pie nah nek diringi musik pie nek gak diiringi pie itu nah, lagi pembahasan secara detail ya tapi sair tetap sair koyo nandom alfia juga sair terusan <tuh> apa imriti juga seperti itu dan ini termasuk apa itu adab di dalam menuntut ilmu jadi ala-ala jadi kepiandate ulangi seapel iku ngantek tok anu dadi mare nek wis gak lali ku alalatanalul ilma illa bisittatin saum bikamajmuhi bibayani ilingo gak kasil ilmu angin nem perkara bakal tak critaake kumpule kanthi pertelo dukain wahirsin wastibarin wabulwatin wa irsyadu ustadhin wa tuli zamani Dadi dukan <coughs> rupane limpat lobo sabar lan ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane lha iku dikelompokne ning kono. Dadi dukan niku kudu cerdas ya Dukan wahirsin niku semangat, pengin pengine tenanan ngono. Dadi cerdas, pengin tenanan, semangat, dukain wahirsin wastibaren sabar. Lha iku loro-loro sing cebluk iki ning Ya, jadi, dukain, wahirsin wastibarin sabar wabulgoten kudu bondo. Bondo iku macam-macam bondo ninggalna no penggawean ya termasuk bondo, bondo kanggo tuku kitab, kanggo bondo kanggo bensin. Ya, bondo ngluang-luang kuwi juga termasuk bondo. Dadi meluangkan waktu ninggal pegawean misalnya, pegawean sabu dalem misale leh 100.000 berarti satu 100.000 dia harus rela kehilangan 100.000 itu. Dan juga perjalananane misalnya, butuh bensin sak liter 10.000. Mis pirang wis 110 ninggalno kuwi, budal ngaji tok kuwi. Ya toh. Urang kok nek sango kanggo jaminane bereng lho. Urang iya urang kok bereng misale gawe apa iku gawe majelis taklim. Memang harus bondo ngono. Jadi, dukain cerdas, dukair wahirsin semangat. Ya, pengen pengin iso dukain wahirsin wastibarin sabar wabulgotin. Apa iku mbondo ya. ustadin petunjuke guru. Umpama sampean sinau dene omah lah engko nek wis ga nek ga iso mentok kangelan no, kan nek endi guru endi pembimbing kan ngono. Ya. ustadin wa panjang masanya suwe oga koyok sulapan koyo audisi tos di no ra, ngerti-ngerti nih -ngerti ternyata wes ketika wes siso ternyata isek mikir nih deh ternyata kok aku kok isek bodoh malah ngono jadi semakin pinter kadang malah merasa semakin bodoh dengan iku Imam Syafi'i iku nek ngendari ngante ngono aku jadi nek aku gak cerdas piye misalnya ngono do cerdas aku isoh diasah bahkan Ustaz-Ustaz Gebian sing Najan entek dolar negeri sing maune gak cerdas ya, sing cerdase maune Indonesia pas-pasan ning kono malah cerdas. Pekara Perhatian tenanan, sinang tenanan. Kok gak biye Misalnya, ana seh maca aku diceritani kok seh maca hadis ya. Sampean kudu fokus. Muga bar seh bar maca sampean kon maca sita-sita sesuai apale nangkape iku mau. Misale hafal ana bihurairah radhullah anhu terus sampai-sampai tampe saithik tok, kolatok tok kono wis tok kono kuwi ae apale. Pokoke sampe entek ae hafal. pasti anggar bar diwacana terus dikongkong ga gaulah mendelo buku ha. mulanya ngantek sing sekali, seh sekali baca, dua kali baca, kono seh ngapal setengah kono seh ngapal ndureto kono seh ngapal kabeh, itu ternyata akhirnya po, setelah dikulinakno dikulinakno ngapalno, lewat mendengarkan langsung ditirona, emang diapalno ternyata sue-sue itu dengan mendengar saja idip-idip gampang ngapal itu jendengnya kecerdasan itu bisa diasah dan diasah juga dengan apa aku belajar semakin sering belajar utak itu semakin cer cerdas otomatis jadi belum kok ini oh ternyata ini nanti tambah cer cerdas masalahnya gak diasah malah duka itu syarat mau gabung gak cerdas ya piye itu cerdas ini pinter pintar itu apa pinter itu ini sinau terus akhirnya tetap pinter akhirnya tetap pinter suatu saat nanti mesti ngerti ini kita ya, ya duka ya ini kanggung ngeleng no sing, sing semangatnya putus loh ini dukain wahirsin, sin pasti barin wabul gotin zaman ini <tuh> kok saat terus gue kuat ada tentang tolabul ilmi ya misalnya misalnya neono konco di konco elek gak oleh diterus mengancani kon neono konco sing ape kok kon terus mengancani diantara Deresp penghormatan terhadap guru, penghormatan terhadap orang tua pokoke akeh langko isine neng ini kitab kui asline. Dadi memang perlu ya orang-orang sing belajar yo, perlu ngerti adab padha ngono iku ben dekne iku berkah. Mulane ilmunya bocah saiki gak berkah gara-gara Gara-gara <coughs> yo gak ndek adab ya. Gara-gara gak ndek adab. Kok gak ndek adab piye yo? Murid saiki saiki murid sekolahan wae lho ya. Dijewir gurune, kandha wong tuane, wong tuane nglabrak gurune. Monggo deres masarana nek on ngulang kok kakek dijewer kene apa salah nek salah gak mungkin dijewer nek gak nakal gak mungkin dijewer. Misale ngono Disentak disentak wae. guru kan nyentak mendidik ta tetep ae nah, bocah iku misale rame ben meneng ya to, ben ngrungokno. Iku gurune iso dilapurno polisi. Ndak piye terusan? Kongkon barokah kon dilmune. Wong guru nih diendeng endeng di polisi. Yo kang ngono, donet murid kebian, murid langgar kebian yo. Murid langgar kebian di gebrak. Hei, ono eh biasa. Yo tau, di sana ini kadang mulai nangis, kadang nangis sih dempet. Tomah piye isi tega, gak ketok gitu nangis, wong tuane gak roh. Jadi dirahasia no piye teh isi tega, wong tuane gak roh. Saya kan gak di teblek jadi di kampleng. Kenya repot ya. Di teblek jadi di kampleng. Wong tuane mureng mureng moro nengone guru nih. Ganyu, Nyu wong oh gak sopan wae ora oleh, malah iku malah gurune dilabrak. Ya malah bae ora sopan. Lah ngono kok kongkon berkah. Dadi barokah iso engko termasuk engko adab, engko akhlak iku engko nimbulna barokah. Lha aku ambe ustaz kowe takok macem-maceme rawane cah. Tampet kadang takok sing anu kan ono njene sing kadang nek majelis taklime tapi takoke ternyata yo Ternyata iyo ngates takoke. Lah muso murid ngetes guru nih nek takoki yo wis takok tenan, usah ngetes. Ngetes nduk iso ta Malah yo ngene repot. Aja ngono. Nek iso gurune umpama duwe apa kekuranganku malah ditutupi. Ora malah jarak takos yang kira-kira nek iso guru negara repot ya janganlah sembro ngetes kadangan ngetes ternyata aku tau kan disek tau barenganku ngaji ternyata sing tokak tako terus ternyata suwe-swe malah nahdir guru nek ternyata memang ngetes oh kakak deh ingin tau tenan ini ingin tau tenan mestinya tambah husuk tambah tuh tambah apa, tambah hurmat, misalnya kan ngona enggak ternyata kan, enggak tambah hurmat maksud takut dijawab terus bantah enggak umum tapi, takut dijawab terus bahkan gini, kan gini, kan jeneng-jenengnya kan hehehe <laughs> misalnya kan dari awal lo kok pinter muridnya, tiba ulama-ulama gebya ini lu, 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 pinter lah, ya, ini ambil guru orang-orang ngono, diulang bertahu krungu padahal muridnya wis apal misal bertahu ngulang, ngakuwi guru ini ngulang dirungo, ngokoyode ini orang tahu krungu La iku engko timbul barokah ilmu iku neng kono. Wis tau ya to. Aku beneng tak tiru aku wis apal iku. Ya ngru ngono tenanan kaya ora ngapal, tapi ternyata ngono muncul ilmu iku muncul dhewe ana tambahan, ana tambahan faedah Kang Ndom. Nek gelem ngru tenanan wis tau krungu ilmu iku, ati wis nek ngru ngono nggone Nek ngru ngono tenanan ya syaratte, tenanan bener-bener ingin gitu, ilmu. Ternyata neng lainnya yang masuk, yang kemudian urung orang ya ya kaya itu loh, kaya hadis itu loh aku disek tahun Taufaidah ke Ustaz Sopo ya tarungan otoran metu itu loh heeh uh, wa in ta'am marwa alaikum abdun fa inna humayya isminkum fa sayyaroh tilafang qathirah itu ternyata kena dengkul dalil ya yo ya apa itu misalnya kongkong tak tinggalin pemimpin kan kongkong tak tinggalin pemimpin ya meskipun ya kita itu dikontak dengan pemimpin meskipun pemimpin itu budak kan ngono ya meskipun pemimpin itu budak lu itu ternyata apa Mahama nih budak itu nih secara hukum fikih itu gak sah jadi pemimpin berarti seandainya budak jadi pemimpin berarti dengan jalan tidak sah ya berarti nih anak budak jadi pemimpin berarti dengan jalan tidak sah baik itu memberontak kudeta ataupun yang lainnya yang ataupun dengan kecurangan. Lho, iku pun karo nabi dingkon mentaah, mentaati. Seandainya sekarang ono pemimpin dengan cara demokrasi misale, si misale ya dianggap karo wong sing ngerti sunah iku gak sah misale, dianggap gak sah, tapi tetap harus ditaati. Maka pesene nabi budak wae nek dadi pemimpin kon naati. Jadi siapapun yang jadi pemimpin dengan cara yang tidak sah pun baik dengan kecurangan maupun dengan memberontak tetap kita wajib ta taat ngono. Hmm. Ya, ndara. Hmm. Ternyata ning kono ngono lho. Lho padahal hadis iku wis apal bolak-balik ge biyen garoh ning rono arahe. Kenek dienggo dalil tok kono ternyata. Ya, ternyata nek dienggo dalil tok Ya umpama saiki bu anggap Pak Jokowi geneane curang gak usah, tetap wajib taat. Wis dadi, wis sah secara apa? Secara negara wis tetep wajib ta ngono lho meskipun kita iku ngko kaya-kaya ngene masalah vaksin berengene pemerintah mewajibkan sakumpa yo wajib vaksin misalnya piye njal ati wa ati wa ulil Eh. Engko disele ya. C, tak terang sih wis mbahas ngene rame sing penting. Yo, kan ngene Ya ayyuhalladzina ya, amanu atiullaha wa atiur wa ulil amri Taatlah kepada Allah, ya atiur rasul ya. wa atiur taatlah Allah, taat kepada Rasul wa ulil amri minkum dan pemimpin diantara kalian. Iku neng kono wa in ta'amaru abdun meskipun pemimpinnya budak ya ini pemimpin sing sah. Meneh pemimpinnya sah ya Mbak ya. Nah, dikongkon taat. Lah taat neng gone ulil amri iku sing penting dene gak melanggar syari syariat. Pertama gak melanggar syariat ya toh. Nah. <tuh> misale ya gak melanggar syariat misale kaya misale contohnya vaksin. Contoh vaksin misale ternyata ono gubernur yang kejang-kejang setelah divaksin misalnya ya. Oke. Saya ini pertanyaan apakah kejang-kejangnya akibat dari vaksin itu? Kan ngono to? Kan harus detail. Apa memang dia ini dia penyakit kejang-kejang terus diviral no? Loh, kita itu jangan sampai mendapatkan berita yang tidak jelas kan wana? Nah, itu pertama. Nek memangnya vaksin itu, pemerintah harus menyatakan sehat, ya menyatakan sehat dan dibuktikan oleh apa BPOM misalnya terusan MUI sekalian misalnya wes dinyatakan sehat ya kita harus percaya harus percaya terus taat misalnya taat divaksin vaksin gelam, misalnya ya wes wes halal wes dinyatakan halal dinyatakan sehat kita harus tetap percaya percaya karena pokoknya taat pemerintah lah seandainya ya pemerintahnya yang bohong itu setelah kita percaya, då, ternyata kita disuntik ikut terus mati kita tetap meninggal dalam keadaan taat kepada Allah, taat nih gue aturannya Allah kongkong kong, -kong naati pemerintah, pemerintah gak nak gak na rugi nih, yaudah, lah saya kira nih misalnya saya Indonesia lagi, saya takai contoh ya mulanya aku lebih ya ojo terlalu kemakan video-video sing setengah-setengah kenal -setengah, loh, ini yo rata roto, -roto kemakan kue, lah ya. saya kira misalnya saya Indonesia yo, ya. saya Indonesia. Ini sehari sing mati piro sak Indonesia iki? Kak katakanlah di guys misalnya, itik wae misale piro sak itike monggo. wangi ngarang nih. <laughs> <cuk> Heeh. <hapus> Wes, misale se sak Indonesia sedina iki mati 100 wong. Oke. <cuk> sedina iki mati 100 wong. Lah umpama vaksin in, nasional divaksin terus ana sing mati. Apakah mati ini perkara vaksin atau memang jatah wis mati iku mau? kan iso we ketepaan ke misalnya ono wong seso jataya mati, saiki bosu wo mati misalnya opo ke didarane ngeracuni, misalnya bosu wo banyu misalnya kan nda bisa kakak iso memang utowo misalnya bo, ono wong sirayeng lo ngombe budrik terus mati, apakah mati ne pokor budrik mang to tereweswayai mati, kan wono lo mpo mau barti vaksin, kejang-kejang, lo mpo mau ganti vaksin nae mungkin kejang-kejang kok kan wono leh, dan iku pikiran pikiran posi positif, ojo urung, -urung mikir negatif, ngono lo, pikiran lego enak, iya tara, lah bener bener berarti suntik mati, umpo sebab sebabnya ternyata vaksin tenan dan ternyata pemerintah bohong misalnya, kita tetap berada di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita tidak ada ruginya, justru dengan itu kita bisa jadi malah mendapatkan rindu Allah karena apa? Karena kita taat kepada pemerintah dan itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Kan penak Kan damai wong nek ngono. Ngene nah. lho. <laughs> Piye masuk akal to Masa akal damai, gak usah wedi po ora usah wedi. Lha iki aku wis tak tekati mikir ngene tak tekati kok, ora usah wedi. Piye? Asal penyakit iki kok Duh, kan bisa jadi nek ngene kok dekene mikir ngene. Setelah 20 tahun setan bisa jadi, Le. Kenapa tak arani waswas setan? Lah iku lah setan gawe waswas ben rame donyo iki. Ben k nglawan pemerintah kan <laughs> <laughs> ngono. kita iku punya Allah Subhanahu wa taala. Allahu kun fayakun. Vaksin itu misalnya beracun. Misalnya dari Cina ternyata beracun. Dan duit tujuan misalnya berapa tahun kemudian akan merusak ini, ini, ini misalnya. Ini. Misalnya itu. Itu kan prasangka buruk. to Misalnya seperti itu. Tapi Allah kan duitkan fayakun. Sekarang Khalid bin Khalid mengambil racun? Rabyabiyah. lanalah awak harus ben bener memantapkan diri pasrah neng Allah Subhanahu wa taala. Sing penting ya Allah aku wis mentaati perintah-perintah-Mu selesai. Urusan guri ternyata umpama tenan iso Allah terus nggawe netral kan. Gara-gara kita taat kepada Allah, misalnya, misalnya, kono duwe misi misalnya, misale lho iki. Misale Cina duwe puluh tahun kemudian akan merusak organ tubuh misalnya, ngono. bagi yang apa mendapatkan vaksin misalnya, nah, Iku bisa jadi karena ketaatan kita kepada Allah yakni disuruh taat kepada pemerintah Allah menetralkan kan bisa Bisa Nah itu loh, enak tora ini ngono Jadi iman ini bisa dokonong Jadi kita nggak usah khawatir Nek mereka misalnya mempunyai makar Allah lebih mem mempunyai makar lagi Iya toh? enggak usah khawatir soal mau makar dengan ilmu teknologi yang canggih Allah dengan kun fayakun kita gak ono apa-apa gak masalah piye monggo mantap tuh rana mantap mas suara kuno piye mbak gitu ngono mbak tapi nasi yang sanggup anggota menentang nah itu kita harus ada tanda tanya tanda tanya neng ini kenapa menentang itu baru sekarang vaksin sudah ada. Kenapa sebelum dipesan dia tidak mengungkapkan itu? Ya, Tara. Padahal mesti melewati rapat dulunya itu. Gak mungkin tidak. Kenapa dulu tidak dia tidak mentang? Apakah ya? Apakah dia ini ada unsur politik? Misalnya mencari masa atau mencari dukungan. Oh, iki kan akhirnya dikomentari. Oh, iki loh wakil rakyat tenan kan ngono. Nah, Apakah dia mencari itu, mencari popularitas di kala keadaan kurang percayaannya masyarakat terhadap pemerintah? Dia mencari dukungan, mencari suara. Padahal dulu, dulu kenapa? Dulu dia kan sing paling menentang ini kan dulu kan yang ingin menentang vak, vaksin. Oppo dia ini ingin memperbaiki nama baiknya dia untuk mencari masa kembali. Kita nggak tahu politik itu kita bodoh politik ngono <laughs> <laughs> ya, lho. Iya ta ra? ngono Dan niku metu ketika wis vaksin wis ada. Kenapa enggak dulu-dulu ngono -dulu, Kalau memang dia punya data yang lengkap, nek dulu-dulu kan bisa. Ya, nek aku wis ngono wae wis vaksin enggak apa-apa. Ngono mati, awak dhewe wis di jalan Allah. Oh. Lah ternyata mau mau wong kafir makar ya, orang masalah. Allah kok iso pun Faya akun, rasa khawatir. Isa tiga netral lo. Akeh kok kejadian gue nembong dari mantep gue akeh kok. Aku wes berkali-kali membuktikan kejadian yang di luar nalar kun, Faya akun. Kita ini lagi bareng aku. Nah, eh, tak ceritani ya, tak ceritani gila. Aku itu bar bar apa? Konggune koncoku gampang ane. Udan kan, udan turis ngau. Ngau, gak sudah mulai kan aku ngau. Ngenteni terang, bareng terang.

mutir Nabi Fadlillahi warahmati aku bisa dong ngono aku aku bisa mantap nih terang baru untuk tengah jalan ternyata udah terus doa aku lewat nih tengah udah terus kau nih talang gembrucuk, talang gemburucuk aku krimisan tau <gum> krimisan tau do iyo neratan kalian oh apa itu jenenge <gum> talang gembrucuk gemburucuk loh aku ratales krimis yo krimis kena krimis tapi gak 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 ceng tuh terus terus tengen <gum> Tapi aku rasa Bang mau cerita maksudnya cerita Kekuasaannya Allah iki isokun kun hayakun kita kutu nek kemantepan niku mantep tenanan niku kok Allah wae ono dalane wae. aku gak nganggo ilmu apa-apa aku mung karo ndonga kawitane mang Allah apa mu tir nabi Dan aku ikhlas tenan, udan nek udan ya kan gak gak misale aku metu biasa udan ngaot. Suwe ya santai cangkruk sik Nono ku wis ta wis tak anggo maksudane atiku wis ngono. Tunggal kok tak ndoban ngobos nek pan ngobose santai. Memang takdir Allah ngono. Apa memang terus aku kudanan tetep aku ngao. Ternyata iso grimes aku ya mung -kling kleng ngasir, aku ngasirono -kling, terus terus. Ngono aku dhewe kleng aku kleng to. Aku kleng aku ngawasi ngawasi talang gembrojek ya aku dhewe melok bingung masa piye. guru guru bingung Awelak bingung melak lenggak lenggotulah muga-muga tenan to ora iki aku ngono ngawas iki wae teng ndak tenan banjir iki wae tengen lho kaya ngono lho maksude tak dono nek jenenge tanpa ilmu tanpa apa mlane kok nek divaksin ternyata ono racune enggak usah kuwatir netral kaya anggar keyakinanmu kuat Allah sing penting niat taat ning gone Allah Subhanahu wa taala bon urung bahas iki blas Bismillahirrahmanirrahim. Babu maja'a minat tawlidi fiman man abadallaha inda qabri rajulin sholikin fakai fa'idha abadahu. Okay. Nah ini berita apa lagi ya? Tak Mari ini rati wajahnya harap enak lah. Ini meh-meh pada pembahasannya. pepomu uta iku bab nerangake perkala ja kang teko apa ma, mah bayane saking sikap keras fi'man ing DALAM nyikapi wong abad kang beribadah supaya Allah ing Allah in taqbir rajulin ing DALAM sisine nggih di samping kubure wong lanang saleh kang saleh fa yo dadi sikap keras terhadap ye, orang ya sikap keras artine apa sikap keras itu tegas ye, terhadap orang yang beribadah di sisi kuburan orang-orang soleh, ya itu di sisi kuburan beribadah kepada Allah, ...beribadah kepada Allah di sisi kuburan orang-orang soleh. Iku ada sikap tegas karena apa beribadah di kuburan itu harus mengikuti panduan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi apa itu beribadah di kuburan itu harus apa harus apa mang ada panduan dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam karena apa karena ya karena ada nas-nas khusus dilarangnya beribadah di kuburan dilarangnya menjadikan kuburan sebagai tempat ibadah tempat ibadah nggak tempat ibadah bukan langsung masjid masjid kok pasane masjid bangunan ini ki tempat iba ibadah ada nas khusus larangan untuk itu kaifa Mongko hale kaya apa abadah badahu nalikane beribadah sopo manhu ing wong soleh mau terus piye kerase sifat sikape nek ning wong sing ya ibadah ning wong saleh lho ngono nah nek wis ning wong soleh dene nah, masuk kategori kesy kesirikan <tuh> Fi sahihi kutatan ing dalem hadis kan sahihan Aisyah radhiallahu anhum anha saking Aisyah radhiallahu anha umma anna umma, <coughs> umma salama atsaat Salamah iku zakarat nutur sinten Ummu Salamah li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rosulilisualam, maring kanisatan ing apa jenenge gereja ra'at kang ningali sopo Ummu uh, Salamah ra ing gereja bi'ar dilhabasati ana ing negeri Habasah Wamalan malan ing sesuatu fiha kang tetap ing dalem gereja mau minaswari bayane saking pira-pira gambar yaiku diantaranane gambar Maryam. Faqala mongko matur sinten Nabi ulah iki utahe mengko nang wong akeh iku idamata yani wong akeh wong Nasrani mau nggih, wong Nasrani. Wong Nasrani sing nek iku mau, iku idamata nalikane meninggal fihim ing dalem antaranane wong akeh e, sopo arjo luwung lanang asale kang saleh, abil hamba saleh kang saleh mongko. mbangun sapa? bangun iki lho ya, iki bangun iki. banau mongko bangun sopo uh, ulaik, ala kubri ing kuburane wong saleh masjidan ing masjid, masjid tem yakni tempat ibadah. Mekane Bu Arteni masjid, masjid koyo ngene iki, masjid koyo masjid wong koyang Islam ya, iku yora ora ketemu wong iki wong Nasrani kok mosok bangun mas masjid. masjid sing dimaksud yaiku tempat tempat ibadah. <coughs> Hadisnya kan nabi lho ini. kiai atau ulama atau ustad kok bertentangan mbek Hadis Kanjeng Nabi oleh bangun tempat ibadah yang kuburan berarti bertentangan ambek pemahamane kuburan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Rasulullah ngarani gak oleh kok. <tuh> Rasulullah ngarani gak oleh ya. Kok ana ustaz utawa kiai utawa ulama ngarani oleh berarti sing perlu ditut sing endi? Yo kanjeng Nabi. <tuh> <laughs> kan yaane wasa waru lan padha gambar sapa olek fihi ing dalem bangunan apa bangunan apa bangunan sing tempat ibadah neng kuburan maut til kaswara ing mengkono-mengkono gam, gambar olek kaute mengkono-mengkono wong akeh iku mau sing bangunan neng gone kuburan mau iku sirrul halqi luweh e buruk-buruke makhluk inallahi ana ngersane Allah Subhanahu wa taala jadi seburuk-buruk makhluk di sisi Allah Subhanahu wa taala wong sing bangun bangunan tempat ibadah nendur kuburan. Lah saiki kok ana kuburan tempat-tempat ibadah iku sing bangun sopo uh, Ngono. Oh oleh jarene Pak Ustad Oh oleh jarene Pak Kyai. Oh oleh jarene ulama sapa misale utawa ustaz sapa? Ustade ustad gede misalnya sing ngulai. loh, wong kanjing Nabi gak ngulai kok Ustad ustaz ngulai kok sing botot ustaz. Iku kan ya kepriye kan Cara mana ngono to. Mas aneh ya. Aneh kan? Jadi masalah tanah kenapa? Karena ya kenapa apa? Wong wong kok anut? Yo tuh secara umum masyarakat kok anut? maka ilmu iku kurang ilmu gak diajar no. Jadi sabdane nabi, ya dawe nabi, pemahaman nabi tentang kuburan gak disampaikan untuk no masyarakat. Kaya kita kita roy kan lagi termasuk. Utawa kalau terus gak disampaikan no, masuk ono, ono. ceramah neng panggung panggung umum mengganggu dalil ini kan masuk ono. Kalau nomelane masyarakat gak ngerti intinya masyarakat itu gak ngerti kias sampai pak ya kias itu berlaku apabila tidak ada keterangan yang jelas dari sunnah rasulullah s.a.w kias itu berlaku untuk sesuatu yang sifatnya umum tapi nek sifate wis dipraktekno Nabi, wis dijelasno secara detail itu tidak ada kias. Kias tidak boleh menyelisih Al-Qur'an dan kias tidak boleh menyelisih hadis. Mulane pedomane Ahlus Sunnah kan Al-Qur'an, hadis, ijma, kias. Lah kias ini juga, juga, tidak boleh menyelisih ijma. Kias tidak boleh menyelisih Al hadis, kias tidak boleh menyelisih Al-Qur'an. -Qur, Al kiasi polnguri ya lagi terusan baru masolihul masuk mursalah gitu. Nah. tuh nggak tahu ihtisan nih ngarane ihtisan, nah, istisan ya boleh ihtisan itu boleh cuma apa jangan sampai ihtisan ini bertentangan be kias bertentangan be sang duri bertentangan maka yang eh, sing lihat lihat wes kau no lagi ikut berla berlaku sing jadi masalah kan ndak Wong Nabi wes nyontok, no Nabi mengenggai bangunan loh. Kaya se opo? Eh. Yen iki asna wong nasrani ku mang le akhirnya akhire manta syababe kaumin fa minhum. Dhek eh. Nah, Wis nah, jelas nah, ketemu detail insyaallah ketika kita hafal dalilnya kita bisa menjelas, menjelaskan, menjelaskan. Mulane nek jenenge ibadah nang kuburan oleh ibadah kuburan boleh tapi menjadikan apa itu tempat ibadah yakni ibadah kuburan itu agak oh, secara umum semua ibadah boleh nggak nggak seperti itu nggak boleh semua ibadah boleh di kuburan jadi ada ibadah ibadah untuk kudu khusus ketika ono larangan menjadikan kuburan sebagai tempat ibadah lah ternyata kita itu beribadah di kuburan itu harus mendatangkan dalil khusus misalnya ini lo jari ini jari ini kuburan gak boleh didatangi masjid Sholatnya kuburan nggak oleh lo, kok sholat jenazah? Nah, ada dalil khusus. Nabi Muhammad pernah sholat jenazah di kubu, di kuburan. Ya nyolati tukang sapu. Ya ketika meninggal Rasulullah gak ngonangi. Ya ternyata wis dikubur. Akhirnya Rasulullah di kuburannya sholat jenazah di kubu, di kuburan. Aiki jenenge dalil hu, khusus mengeluarkan dari lara, larangan. Terusan, duh, kok kok yo ya salam bareng nek kuburan ana oh, dalile Rasulullah ngongkon maca sa salam ketika kita ziarah ku kubur. Kudune khusus, terus neh. Apa neh sing nek kuburan? Doa, ndongakno. no yo no ya ana no dalile khusus. Bahkan pa, ana dalile khusus no termasuk ketika ketika wis dipendem kan dikon no ya. Terusan ketika Rasulullah nek nggone kuburan Baqi, ya kan keluar Rasulullah keluar malam-malam keluar nek nggone kuburan Baqi. Ya ditutno karo istri nih Aisyah gitu. Akhirnya Rasulullah ternyata yang kono ngadep kuburan Baki terus berdoa. Terus nanti takono karo Aisyah, wahai Rasulullah kenapa kamu ke kuburan Baki? Kenapa berdoa di situ jarene Rasulullah? Aku diperintahkan oleh Allah untuk mendoakan mere mereka. mereka. Uh, berarti doakan ibadah, doa wali ibadah misalnya. Doa itu ibadah Jadi kuburan gak kena tidak ada tempat ibadah ono dalil khusus. Nah, saya ini misalnya, misalnya yasinan yang kuburan Nah kan ngono terusan, maca Al-Qur'an nek kuburan, maca surat Al-Baqarah nek kuburan, setan ben mlayu kabeh kan ngono, kuburan kan ngene setan ya. Saiki umpama ana wong ngono. Ana mau maca Al-Qur'an nek kuburan piye? Oleh tora. ora? Dikiasno mang. Dikiasno tidak bisa tidak bisa dikiaskan dengan doa, tidak bisa dikiaskan dengan ibadahnya Nabi salat, tidak bisa dikiaskan dengan uluk salam. Karena apa? Karena ada nas khusus yang melarang membaca Al-Quran di kubu di kuburan. Ya no lo. Larangannya apa? Larangannya ono. <tuh> ya larangannya itu apa itu? La taj'alu buyutakum makobir. Ya toh. Janganlah engkau jadikan rumahmu sebagai kuburan-kuburan. Ya toh. Terus La taj'alu buyutakum makobir. Inna syaitana yang firu minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul baqarah. Ya toh? Jadi la taj'alu buyutakum makobir. Janganlah kau jadikan rumahmu sebagai kuburan-kuburan. Ya. Inna syaitana yang firu minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul baqarah. Sesungguhnya yaitu setan lari dari rumah yang dibacakan surat Al-Baqarah. al Berarti nek rumah gak diwaca surat Al-Baqarah, iku padha apik ndadekno ora rumah sebagai kubu kuburan. Berarti kuburan iku gak diwaca surat Al-Baqarah, nek diwaca surat Al-Baqarah dek gak sido dadi kubu kuburan. Ya ngono lho. Ana nasxu khusus. Nah, dadi iya ngono to ra pamahane? Cak kan ngono ya, Mbak Nabi ngene. Dalam. Eh iya, itu acara apa? Itu nikah Mbak Ria. Eh, nikah se-iki ya? Sesu. Sesu oleh nanti? Sesu oleh jadi rokok. Oh iya, iya. matur renungan ya? <tuh> ya. La taj'alu buyu takum Ya, la taj'alu buyu takum Inna yang firu minal baitil ladhi baqarah janganlah engkau jadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan kuburan karena sesungguhnya setan itu lari dari rumah yang dibacakan surat al baqarah berarti surat al baqarah itu dibaca di rumah bukan di Nek, yang ini jadi surat al baqarah itu dibaca di rumah bin rumah hokad jadi kubu kuburan Iku berarti pada hakikatnya kuburannya juga tinggu co surat Al-Baqarah Al-Baqarah itu Al-Quran intinya berarti gak tinggu co Al-Quran Al ini al kita pengen co Al-Quran ini kuburan kudu nekano dalil khusus maka apa? ada larangan kuburan di dadeknya no mas di tempat ibadah Kaya sampai sholat misalnya, sholat lima waktu ini na kuburan nah, misalnya ngono di dalili ya kan ngono gitu nih maka apa? apa itu kuburan dilarang menjadikan mas masjid ya, no. Bukan ada lile. Masjid itu menghadap apa? Apa? Masjid itu menghadap masjid itu, Iya, iya. Masjid tapi orang yang tengah kuburan. Aduh, beda. iku tanahnya, tanah kuburan itu orang, masjid itu. Itu di tengah tana kuburan, masjidnya Tanah kuburan. Masjid itu Tanah kuburan. Masjid itu tanah kuburan, orang lain di masjid. mega wakaf kuburan itu untuk kuburan, bukan untuk masjid. masjid Ngono loh. Terus tapi menghadap kuburan. tapi ikut tanae melok tanah kuburan to ah, wakaf kuburan ya kuburan. <laughs> nah, nah, nah. Tapi <tuh> Dik. <cuh> ya <tuh> Kan tanah tanah apa? Misalnya ngomongin itu bakalan itu kan ada tanah kosong di tengah kuburan terus di dekik masjid kan yor awleh. Maka itu wakafnya untuk kuburan. Tunggalnya tanah wakaf kanggo gue masjid, gue ngubur kaya ini yor awleh padu ae. Mulai nengko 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 masjid, berdiri di atas tanah kuburan, iku masjidnya dibongkar. utawa nengko masjid, nengko nengko nengko, ya nengko masjid itu ku nengko kuburannya. Cek iki wong padha garoe wis kadung dadi ana kuburan ana masjid. Cek karep milih dhisik endi? Nek dhisik kuburane berarti masjid e dibongkar, nek dhisik masjid berarti kuburane sing dibong dibongkar. Nah. Sampai nah. nek beras anggota tubuhnya, ya termasuk kuburan bareng. salah kadang ditendemine tangan to sikil to termasuk kuburan tanah. Dadi Pak Pak toki to ora. Mau kono babareno. Oke, insyaallah ndak-ndak. Karena apa enggak ono tengere kane, ora kan kaya paling wong ngadi amputasi ngene to, Iya, Pondo ning tanah iki ora dikene kuburan. Iya, tapi cara umum disebut kuburan to ora no? Ora. Lah ya berarti ya ora. Kuburan. Oh iya mati tapi. Heeh, ora ora.

saya kosong ya, Pak. Orang pun misalnya suatu saat di tuku wong nating rumah masuk juga hmm. kan. enggak enggak insya Allah gak masuk. Gue nah, kan orang kuburan. Harus bagian tuh. Insya Allah ndak masuk. Yo, nih hmm. pembahasan detail aku enggak ngerti tapi nih coro-coro feeling ku insya Allah gak masuk. Nih mas itu mesti tahu roh pembahasannya mbok, enggak tahu roh ya. enggak hmm. insya Allah ndak. Hmm. Ya. Hmm. Saya ini kan awak deh tetap mikirnya kan tetap jenis pengertian ini kan tetap hmm. anu le omomme ya omomme misalnya sampean tangane protol to ono tangane wong protol terus dipendem kan wong liya orang ngarah ngarani ku kuburan momong upama anggota tubuhku misale dipendem ndi ono ku kuburane mbah jala kan ora ngarah ngono iya to rah lah ngono lo ngono lah wis beres ilmunya pembahasan detail neh urusan guru neneng pagi-pagine wong awam iki misale cara didol ngono Wong tuku apa di rumah apa wis nek wong awam mikir-mikir. bagian tubuh ya moga masuk ning gone anu. Wong wis urip mariko. Insyaallah ndak insyaallah. Iku nggawe dhek nggih dalil adat. Ah, engko nek pembahasan ulama urusan ngguri engko dipikir nek. Ya. berarti ana larangan khusus. Lah nek apa iku salat? Salat yo jelas gak gak oleh. Ana dalil khusus. Dadi misale salat ana wong salat ning gone kuburan. Dik ngake yasdi kias, kiasna, salati kan ibadah ya to. Terus berdoa kan yo, ibadah ya to. Salat kan hakikate juga doa. Terusane ning kono kok apa neh mang salat jenazah juga ibadah. Yo kan oleh kabeh karo Kanjeng Nabi. Berarti kan liyane yo juga oleh kan Lihatnya juga oleh sholat sunnah juga oleh berarti sholat lima waktu juga oleh kan podo podo ibadah kenapa gak oleh kan uno. dalil pertama ono larangan dijadikan ibadah dia harus datangkan dalil khusus gak oleh datang no kias sompo mau tetap datangkan kias kita datangkan dalil khusus meneh ono dalil, <laughs> ya, kan. dalil khusus ya ya al ardu Kulluha masjidun kan itu itu dalil khusus yakni apa itu Al ardu kulluha masjidun ilal maqbarat wal Jadi bumi itu semuanya masjid. Tempat ibadah kecuali kuburan dan kamar mandi. Cuma nek umpama kita beribadah di kamar mandi atau beribadah di kuburan harus mendatangkan dalil dalil khusus. Nah nek salat umpama deke gawe kiasana larangane kok. Ya dari nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ane bainal kubur. Rasulullah sallallahu melarang salat di antara kuburan, yakni agak nindur kuburannya pelik misalnya dikiranya kuburan kira kuburan, sampai jelatnya kira kira gak kena, nah ini mungkuk tanahnya tanah kuburan mulanya seandainya anak kuburan kena anak kuburan kabeh anak kuburan ternyata anak tanah kosong terus diduki masjid, mungkuk sholat juga gak boleh, itu termasuk nah Rasulullah SAW anis sholat tiba kubur eee, gak boleh ya hehehe, <laughs> mungkuk tanah kuburan loh no, ya kecuali ini gak tanah kuburan, misalnya misalnya ini kena anak tanah kuburan RT 1 ning kono tanah kuburan, RT 2 ning kene tanah kosong wee masyarakat. Yo ogak, ogak, ogak tanah wakaf kuburan, terus ning kuburan padahal diantara antara kene iki kuburan niku gak masuk, gak masalah. Sing penting tanah kuburan. Kecuali nek iki tanah kuburan kabeh terus ana sing kosong terus masjid ujir, termasuk masuk ning ngene Nabi. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an salati bainal kubur. Yeah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang salat di antara kuburan. Nah. Nek menghadap yen menghadap yo, nah, menghadap kuburan juga enggak boleh. Menghadap nek, memang menghadap, tapi nek tak nek wis nek, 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 nek bangunan masjid yo, nek wis bangunan masjid biasa, wis ono tutupe, iku engko wegak menghadap lah. Gak menghadap, kecuali nek gak ono bangunane, gak ono bangunan masjid, ya toh? Nah, itu menghadap nggak boleh. Misalnya pas umam dekat kuburan, ke sholat ini pelataran, pelataran terbuka menghadap ke kuburan umamu, itu nggak boleh. Termasuk apa itu, apa itu termasuk orang larangan Nabi Muhammad S.A.W. juga. Jadi, latu solu ilal kuburi wala tajlisu alaiha. Latu solu ilal kuburi wala tajlisu alaiha. Janganlah engkau salat menghadap kuburan dan jangan duduk di atas. kuburan. La selu ilal kubur mesti menghadap, menghadap kuburan. Salat beda, wis beda. Kan iku wis sekat. aku gak masukno iku. Artine misale wis ana sekate, artine bangunanane dhewe iso gak tanah lapang. tanah lapang jangan. Tapi nek Tapi mbok mbok piye-piye kan tetap ana batas le, batas tanah kan tetap ana Tetap Tetep ana le. le batas tanah. Nek jenenge gandeng iku tanah mesti gandeng. Mbok mau dindinge kan niku mang dindinge mang berdiri di atas tanah kuburan atau di atas tanah masjid mestine kan ana tapel watese oh, itu. Kuburane nah. sebelah maman. <laughs> <laughs> nekita, ntilo, ntilo, ntilo jenengi, bangunan, insya Allah alam nek kita ndelok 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 nek wis jenenge ning jero bangunan insyaallah wis gak menghadap kuburan. maka wis ana batas. Mulane yo gawe batas nek umpama ning sandinge kuburan. Lah, mungkin juga dalam rangka hati-hati tho, -hati sing asli kan yo menghadap tenan kuwi kan yung, asli kan yung. Larangan sing asli iku latusulhu ilal kubur wala tajlisu 'alaiha. Iku sing asli kan aja salat menghadap kuburan, yo menghadap tenan kuwi ngono masjid terus ngarepe ana kuburane, asal tanah beda insyaallah gak masalah. tane beda lho ya, insyaallah gak masalah. Iku kan mukur ana ulama, kadang-kadang juga ana ustadz mengatakan enggak boleh kan sebeneré ya hanya dalam rangka hati ha. hati jangan sampai masuk ning hadis iki. Tapi nek cara aku nek wis ana dindinge wis lah, ndak menghadap kuburan wong ono batas. Yo nek cara aku lho. Mm -mm. eh? Heeh. He? Yo marai ora no ilmu ngene kok Mwakih lo, hadis tentang kuburannya aku ngelompok-lompok nanti aku, aku, aku kebian ngaji, aku tak coba-coba nanti hamin ini, ini termasuk ilmu langka aku, aku ngapal kabeh. Coro ilmu langka, artinya ini, ini coro ini aku ngapal kabeh, ini no, yusro dulu mwono, oleh ngaji mulai dari pertama, ini tak cadat. Sehingga hadis sing penting-penting ini tak cadat. Loh, sehingga ini saya berserakan cadatanku, sehingga lembaran-lembaran ini korong tak lompok aku, aku, aku khawatir ini hilang kadang Kadang-kadang kan aku nyadat barele ngopo ngajin inti kan anak-anak ku, tak cadat lah. Itu kudunya kan sejahatnya tak terlebak nongkene, kadang-kadang kan si orang tak terlebak nongkene. Nera ngono tak cadat ayat tiki, bahas tiki, ngono tongko tak boleh idewene ngomoh kan ngono aku sisteme. Jadi, ini s'apirang-pirang. Ini seng bahas kuburan ini mba s'apiro. Nah. Nah, terpulang-pulang masku ini, mbak. Iya. masu kan itu tanah kuburan kabas, amin. Bangunan niku sing dibangun wonge, dinggo ne wong. Heeh. Nah. kok iso? Ya iso lah, mbiyen. mah wong yo? Iya. Iku kan tanah kuburan. Tanah kuburan. Wakaf kuburan, ora oleh dinggoni to sajane? Nah, Kuburane jimbul tok ulun kuwi. Iya. Lah terusan piye kono ijin e? Ijin e yo nek tanah kosong ditegoni. Lho ya ora gatok lek ngono wong cobaen umpama dungu kuburan ya tetep ora kadung manggo kan ngono akhire. Berarti sepuluh aneh ganem itu kuburan ya? Iya, sepuluh aneh kuburan. Masya Allah. Tapi yang banyak pamanah nih, gua jauh alih-balik sih. Gua jauh putuh nih. Gua jauh putuh sama nenek. Kan itu sepuluh aneh lah, anak jalan lah. Sepuluh aneh. Nenek ngomong, eh sepuluh siki, ngomong lah. Enggak, maksudnya itu tanah iku isek melok sepuluh kuburan ya berarti? Iya lah, gini mbak. Mbak Pak Eh, bae bae kuwi tenan. Lah nek diwatesi beda iki oleh nggo omah iki mm. nggo kuburan bedane karek wakafe munine piye no? Ya, bae mung traung, biyen kuwi estatara kuburan. Ya, repot ngono. Sing nggone iku, sing nggone ya anggere wong sing Iya. Eh. Tapi gonee gak to? Gak melok. Wis slamet berarti. Batasane... Berarti gone Pak Anu iku melok. Pak sapa iku sing pesan? Ha. Iyo lha sak Lah ki ben dhewe kok iso manggo kono tuku sapa berarti? Ya nek tuku lho. Manggo ngono e. Manggo. Terus karo petinggi ben sing bener. Tapi ben salah. Iku ning kono manggon. Iku mbener kan politike petinggi sing Oh, mbung golek masa to? Ya maksud nek ngene tapi dibayar. Oh. Nek tanah iku wakaf untuk kuburan. Iku mestine untuk kemaslahatan kuburan. Artine umpama umpama ditanduri sih jaga masalah tanduri jagung aku, tapi engko tetep masuk pemasukan tetep masuk ning kemaslahatan kuburan kan rusak Memang nek wakaf untuk kuburan ya kemaslahatan untuk kuburan tunggal wakaf masjid ya kemaslahatan untuk masjid misale masjid di masjid butuh WC digawe WC digawe ngono kan boleh megoh iku mang untuk kemaslahatan masjid. Dadi untuk segala sesuatu kemaslahatan masjid daruse nek jenenge tanah wakaf masjid meskipun misalnya tanah sawah iki wakaf tak wakafno untuk masjid ya engko umpama ditanduri diparokno ning nggone wong ya hasilnya masuk ning mas masjid kan ini, Pak nah, nah. Kita memang sering nganggo singguri pengerti ku tanah kuburan lora wae, Om. Lihat-lihatan wis ana akeh. kan nambah terus jadi pokoke. hadis tentang kuburan wae akeh ana hadis nang jangan langkom jadikan kubur la tatahidu qabri kuburanku jar Nabi ya. La tatahidu qabri kuburan. Ya. Loh. <laughs> la Janganlah engkau menjadikan kuburanku sebagai id. Ya, la tatahidu qabri idan. Uh, wa kuburan. Janganlah engkau menjadikan rumahmu sebagai kuburan. Walikan tadi omah sama kuburan ini beda. Wa haitsu ma kuntum fasallu alayya fa inna tabluguni. Iku judule dikonkon selawat ning gone endi nyampe nang gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. usah bingung-bingung gawe i, tenan maksude. Ndongakno aku iku ning ndi wae nyampe ya. Dadi la tatahidu qabrii wa la buyutakum kubura. Wa haitsu kuntum ya. Wa kuntum eh piye? wahai haitha ma kuntum fa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni ya nin diwae bersolawatlah untukku ya karena solawat kalian itu akan sampai kepada kepada aku piye jajal ning ngene Maksudnya maksude selawat kan mendoakan ne? jadi dadi ning nggone mbah yai sing nggone pak ustad misale ning diwae ke no pak ustad ning diwae ke no pak yai tok ngono lho maksude ora mikir ngenteni khol ngenteni kan ngono lho maksude itu ku hari raya perayaan perayaan hari-hari tertentu mulai nenek kayak perayaan omah ya boleh nenek kuburan gak boleh akhirnya kan ngono gaya pesta hall, hall. hall. utawa itu itu intinya perayaan hari-hari tertentu sing sifate ku memang dirayakan pada hari itu no semacam janjian itu itu kan hari raya <tuh> Mulane yang pemono... Orang kok anggar, anggar misalnya anggar waya hari raya berdalamnya kuburan misalnya. Misalnya. Itu ya jauh-jauh orang-orang pasal lana. Odeh kenapa kok pas hari raya? Ya menggok kan pas hari aku pas libur toh. Jadi misal wangna no waktu aku nganggur. Jadi aku naik pas hari raya itu jarah kubur dengan orang tua misalnya. Aku ya pas pulang kampung. Itu aja jauh-jauh. Kan beda. Gini loh. Beda, kecuali ada ya memang jarak gawe semacam call Kan beda. ngene. Ini, ini ilmu ada iku kok beda ngono, nah, praktekke kok beda. jadi mulane amal tanpa ilmu iku beda mbek amal dengan ilmu ngono nah, lho. Iya to? Nah. <laughs> kan ngiras-ngiras misale wong mergawe utawa wong omawe sado, mulehe pendak bodoh, bodho ning gone wong tuane. Kan sekalian, Dek. Ngono lho. perjalanannya satu habisan dan perjalanannya itu bukan karena perjalanan menuju kuburan kan perjalanannya karena memang dulani wong tua dulani keluarga sing nenggone kono kan kan beda nih mulane berilmu kok beda hasilnya itu beda no. Tadi mulanya enggak ojo menuduh langsung serampangan terang no ilmu nih terang no nih. itu enggak termasuk menjadikan it Pekor apa ya. Memang hari raya Idul Fitri ketepaan wae kan lumayan kan. Ambek leren ae jarong nilihi kuburane bapak. Kan beda Nanging meskipun ndongakno bapakku neng ndi wae nggon, sak wayah-wayah Dadi shalawat termasuk shalawat ya mong. Dadi fasholli 'alayya ya. Fasholli 'alayya fa inna sholatakum tablughuni. Shalawat neng Nabi ya. Aku genene takoki wong tentang shalawat ya. Takoki shalawat ta aku. <laughs> Ditakoki ngene. Shalawat sallallahu 'alaihi wasallam. Iku hukume piye? Artine piye? Ono dalile ta ora? Kan ano. maka kan sing umum jendeng moco sholawat kan sholawat Ibrahim Yahweh lah yang umum ya. Allahumma sholli ala muhammad wa ala alihi muhammad wa ma sholli ibrahim wa ala alihi ibrahim yukulaiya nah saiki padahal inna wa malaika tahuyusolluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sollu alaihi wa sallimu taslima kan ngono jadi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallim wahai orang-orang yang beriman bersolawatlah kamu kepada Nabi Muhammad ya alaihi alaihi kembali Nabi Muhammad ya apa apa ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim mbek berilah salam kepada beliau kan ngono artinya kan solawat dan sa, salam mulane sallallahu alaihi terus wasallam nek solawat tok gak ngono kan Iku wis komplet to dan salam. Mulane nek ana disebut nabi dikongkon maca shola, sholawat sallallahu alaihi wasalam. Ketika disebut nabi, nek gak ne disebut, nabi sampean gak ngucapno salam, termasuk apa? Ba'il. Wong wong sing paling ba'il iku wong disebut namane nabi ning sandinge ya. Dek nek gak gelem maca shola, sholawat sallallahu alaihi wasalam sing umum eko wis dipraktekno ulama, ulama-ulama hadis mulai jaman tabiin sampai tabiut tabiin sampai saiki. Jadi shalawate sallallahu alaihi wasallam dan itu enggak gak ono sing protes. Artinya iku masuk kategori ijma, ya. Dalil khusus gak nemu ga ke. Dalil sallallahu alaihi wasallam ndek dalile. Gak nemu. Terus harus stres wae. Hah? Jamanane kok ora stres sallallahu alaihi wasallam. Oh aku kelaru nih singkwi Ya nah. sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam Misalnya nih aneh disebut Misalnya disebut Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Nah Aku ngunukul amaunnya lah Paling serentak gak jarak Guna lah yaulis Nah Terusan ya dalile Dalile ndi dalile pertama yang saya ketahui ya, pertama ijma. Jadi dari kalangan generasi kene gak gelem kuwi, imam imam ahli hadis kabeh kabeh ahli hadis iku shalawate sallallahu alaihi wasallam. Ketika menyebut Nabi Muhammad, beliau semuanya di seluruh kitab hadis mereka mengatakan sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sebagian mereka ya jumhur mengatakan tidak boleh disingkat, itu jumhur tapi ada sebagian mereka boleh disingkat. Nah. Maka disingkat itu mereka kan enek bilang kan hanya tulisannya saja ketika baca kan muni sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek nah, Imam Ahmad oh, gak, gak disingkat, gak ditulisi, tapi ketika nulis Muhammad dia langsung di diucapno sallallahu alaihi wasallam. Diucapno. Nah, mulane aku tahu di SMS wong assalamualaikum. Ndak biasa, Waalaikumsalam. Aku nulis karena rasa-rasan. Waalaikumsalam kan ngono ae terusan tak belesi. Nggih ngono. Piye ta salam harusnya kan dijawab jare. Wis tak jawab nganggo cangkem aku. Lah <laughs> ora salah nulis lah ya omong kedo asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nek tulisan aku ya ora sempat nulis wis ibu era kaprah. Pusing aku pengen nulis ngono bereng yot, Ini nen, tak jawab cangkem ngono. Lah nek enek enek salam uga tak jawab nek tulisan berarti tak jawab cang cangkem. Tegas. <laughs> lah piye le? Aku tahu di kono ana, Lah aku harus seneng nulis kok. Heeh, lah dhek dowo malah mbalesene kudu jane asalamualaikum gampang kan jawabannya. Kan kutu jawabannya seimbang kan. Waalaikumsalam kan selesai. Nah, dhek asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Misalnya kan aku yo bingung nulis bareng mau nulis waalaikumsalam kadang gak sempat Tak jawab ngono ae. Ya ta dadi jawaban pertama ya Lafat sallallahu alaihi wasallam itu dalile jawaban pertama ijma' dari seluruh ulama hadis semuanya menulis sallallahu alaihi wasallam yang pertama, yang kedua kene apa ning sallallahu sallallahu semoga Allah alaihi ing Kanjeng Nabi wasallama lan rupa keselama, keselamatan. Artine ngono. Lah, nek sampean ape praktekno, enggak usah ngenteni disebut nabi, sebut dhewe dari awal. Shallallahu ala Muhammad. Nek ape kanggo wiridan ala Muhammad Lagi shallallahu alaihi wasalam. Artine piye? Sholawat muga-muga paring rahmat ta'zim sinten Allahu Allah ala Muhammadin ing ngatese Nabi Muhammad. Terusan sholawat muga-muga paring rahmat ta'zim Sintan Allah, Allah, alaihi, yang atasnya Nabi Muhammad, ala, iku, ala, mbi, ha, iku, ha, iku, domir, bali, ini ngunin Nabi Muhammad, alaihi, yang atasnya Nabi Muhammad, wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh, cuma asing guri ini boleh komplit, maka, ono, salame jadi mulai ini, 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 pengen tinggal berikan, ya, sholallahu ala Muhammad, sholallahu alaihi, wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sesuai syariat, Mulanya ikut termasuk doa, sholawat itu termasuk doa. Mulanya sholawat kadang macam-macam cuma harus jangan sampai keluar dari syare syariat, terutama kau iki mau. Maka nenggoni alquran di kongkon dunga no sholawat mbak dikongkon kongkon sa salam. Jadi di praktek no ulama salaf, ne awak dia no salaf yuk kui mau alaihi Tapi awak ini apa yang ganggu wiridan, ganggu lurukar, komplit sholawat ala muhammad, sholawat alaihi wasallam. Lanek nah, dalil dalil aku pernah krungu juga dalil cuma waalaam sahihorane masalae. Jadi aku timbang karo ora ra sahihorane pakai dalil U, umum. Iku wis ijma. orang ono sing protes wisan. Nek protes nyang gawe selawat sing ibrahimiyah terus. Kowe mosok ape selawat ae isi. Selawat kan akeh kaya selawat ning doa. Adzan kan yo ora ngono, salat masuk masjid kan yo terserah. Nek salat penting salate sesuai sun. sunnah. Ora lafat lafal-lafal sing ngulu berlebihan, gak lafat-lafat lafal sing musyrik. Selesai. Intine mendoa, mendoakan. Wallahu